Para penonton tepuk tangan untuk Mbak Elisa luar biasa. Dudu wong Jawa ning suarane jawani. Istimewane teng Ponorogo nggih niki Mas Cahyoku tadi. Nggih to. Wong yang ngendikan niku Mbak Elisa nggih Bu Kesi. Nuwun sewu Nggih. kena diarani jarine wong kene ting petotot. Ning yen nembak niku suwatene jon. Sae sangat. Boten kula niku sak gaduk-gaduk niku nggih belajar kepada kakak tertua. Inspirator saya. Tak gaduh-gaduh iki apa to, Sak Dik? gaduk-gaduk itu bisa-bisanya. Aku kok Sesampai-sampainya segaduk-gaduk. sesuk karo kakak dolan ning mall Iya. utawa dolan ning taman Gubuk. Oh iya. Tak warai tapa basa sing apik ya Oh Cahayu. iya, Mbak Yu. Rukun to, Pak? Sik kok sik hubungane taman guru karo basa iki apa to? Wong taman guru nggih binatang lho. Wong kula ngomong niku wau nggih bingung lho Bu Kesi. Wong kok sak gaduk-gaduk, padahal jenenge gaduk ki mak tuk-tuk niku gaduk-gaduk. Piye, Mas? Sak gaduk-gaduke. Gaduk-gaduk kok gini. Lek gaduk-gaduke jotos kiwa tengen gaduk-gaduk. Oh ya. Oh. Lanjut, Mbak. Agarono kerenan marti si Hop, oper Bu Kesi. Ya Bu, aja kalah karo adimu. Yuk. Aja kalah karo bonom ngono lho. Aja aku. Gareng ora. Bapak Ibu, jenengan lek Pak Cahyo mendua ngoten setuju mboten? Setuju. Sadai. Piye to wong dong banteng iki. Kok malah saya Lho, kula jane pengen nyuwun presta lho. Penjenengan niku alasane nopo kok bisa mempersilahkan Pak Cahyo mendua Elisa dan Kesi niku alasane nopo, Bu? Coba Ibu Eni kalau hubungan Oren. Apa, Bu? Wah, rasa jawab kok. Pedhi kabeh tak tenani. Lah iya, karepe jenengan men enteng gaweane ngono lho Bu Nah. Kesi. Satu Jadi kok profesi. Senin Selasa Bu Kesi, Rebu Kemis Elisa, terus Jumat Setu kok Bu Kesi, lah Minggu tak pijet. Loh, pancen yo ngeten lho, memang poligami itu diperbolehkan. Tapi dengan catatan mbok kowe iku kudu setuju, ya toh? Merestui ikhlas lahir batin. Malam hari ini disekseni warga masyarakat Ponorogo Kedung Banteng. Pak Cahyo tak ikhlasi lahir batin lho. Piye tok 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 tok. Sik Bu Kesi, tak sawang kok kene sampean ngomong ikhlas ning kok nggen dhuwur gelungan kemendeng metu keluwe to. Wong jenengan yo ketawi teng mriku kemendeng, Mas. Lah lek keng mriki niki ketawi saya Mbak anu Kesi bahaya, Mas. Napa? Mekrok. Modele kaya arep telanjung. Ora, apa ketok auraku lek. Ora ketok. Buktekno Bu Kesi, yo suaramu kaya apa? Ratune Pangkur Semarangan. Terus sayang. Oke, baby. Unggah kene Bu Kesi. Mbak Elisa kudu memperhatikan. Ayo. Hari ini kudu sampean iso ini kuduan. Kowe ojo nganti kalah. Ojo Ayo. nganti kalah. Oke. Nah, tepuk tangan Bu Kesi. Oh, istriku memang luar biasa.
Mbak Elisa aja nanti kalah. Sampean kok iso ngono, gamel aku peken. Ayo. Ning gunang tok ya, betul es lho Bu Kesi. Patro lek kabeh. Iki gamelan mas kawin. Ah iya. Nalika awake dhewe rabi, nek yen pengen menehi Elisa sampean kudu sembodo nukokne gamelan anyar ditulisi CE. Apa kuwi? CE. Cahya Elisa. Iya. Lah iki kan sing mereke KS. Apa kuwi? Kesi. Malah kondang Sutresno. Esi Suloyo. AKS kok. Foto yo kate. Kudune kate kok yo. Kase. Ayo Bu Kesi, anu Mbak Elisa ditirokne Bu Kesi iki mau. Kayak gitu. Oh gitu. Lu guys kaget. Tak beri semangat dari sini. Bisa, bisa. Bisa, Bisa, Dik. Ya. Taiwangi donga, Duk. Ini Taiwangi donga. Dok karo kalah kate karo mbok wek. Nek contohnya pesantren Bu Kesi, ayo Bu Kesi pesantren. Ya. Oke, selanjutnya yuk. Nadia Arina, yuk. Tadi hari. Nah, Elisa. pegang tangan dulu. Ya. Lah karepmu. Sabar. Inna hama asobirin. Wong sabar dadi kekasih. Sekali merdeka tetap merdeka. Ayo. Patut tak supporti pampuku Bisa, yuk. Bisa. Mepsa, ayo sa. Iya. Selamat adikku sayang. Mbak Kesi, Mbak Elisa, kula voting nggih. Nggih. Niki sae Mbak Kesi nopo sae Mbak Elisa? Sae sedaya sing elek gareng. Amin. Banding-banding ke orang. Terus, yuk. Mbak Lisa. Aku lagi. Yo no. Sinuha sinukarto mreh gretarto pakartine ilmu Monggo UKS. Buka es. Kesi ya. Ini Suloyo. Boten Kesi tak yo buta. Sampai itu main dua. Petrok kita. Ya. kang tumrap neng tanah Untuk menunjukkan kekompakannya bareng Mbak Lisa karo Bu Kesi. Coba yang kompak tenan berarti atine ya dadi siji. Ayo. Oke. Ya, pancen penake bareng kok enak. Iya, Sobi. Ayo Yo. sayang. Di rok lu. Agama agameng haji
Para lenggah tepuk tangan untuk dua-duanya luar biasa. Serasi